bertemu kita sengok-sengok dulu. Nduk, ayo anakku wedok, muga-muga sehat terus, Nduk. Yo alah Bu Kesi, sudah. Aja tak kepro ndasmu kowe. Kan ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Yo genduk Niken Salindri ya, Nduk. Ini idolanya Indonesia. Yeah. Pokoknya intinya nyenengne piyayaken Nduk iki dadi ganjaramu, dadi amalmu. Piyayakeh, ayo. Piyai akeh, Kyai kathah. Ya Nduk Niken. Arum Bali. Arubia. Kowe kelangan rokok omonganmu elek malian. Ya. Arum Bali Niken Salindri. Yo. Manten bocah iki ya, Jan. Kelas piro saiki, Nduk? Niki badhe wisuda badhe kelas tunggal SMA. SMA-ne ngendi calone? SMA Kediri mawon. Mboten teng Semaki. Mboten. SMKI mboten nggih. Jane nggih pengene teng mriko tapi kan tanggungane tasik kathah teng Kediri. Utangmu akeh to, Pak? Mungkin mboten utang. Lah jare tanggungan. Tanggungan iki menawa nggih andekan job niku lak termasuk tanggungan. Oh iya. Tanggung jawab mergo ya andekane job kathah. Nggih. Utang. Utang Niken kok utang san. Turah-turah mobile gonta-ganti. Kono angop kowe metu duwite kok. Anggap metu duwe ya. Sukses. Amin. Kowe metu wilere kok ora apa-apane, Reng. Belas lho ora laler tok malahan. Wis, rokok enak ya rokoke ya. Pengen enak-enak iki karo semprotan baygon ngene lho. Nduk Niken, aku ket mau urung ngerti sampean bawa lho ya. Oh ngaten. Iki lek yahene iki malah sing mat-mat wae. Ya engko lagune der oleh ning dikek bawa ngono. Klasik. Iki ana pamundhut Lungiting Asmara. Nggih. Karo Gerajakan. Nggih. Milih sing endi? Gerajakan mawon. Gerajakan? Nggih. Oke, ya coba diaturake. Ini dibawani ya, Nduk ya? Nggih. Coba. Coba iki karo gareng. Kulate malah peteng bareng rokok entek ayo. Ya, Tenang wae Pak Dengko tak ijoli. Kowe ndirokok? Ndak tak ijoli apa? Gitu Mas Tak rokok. ijoli ge tumbas rokok. Wah, Uang. matur nuwun ya, Nduk. Matur nuwun. Iya. Tenan kowe melasi wong terani ayang ngene iki tambah rezekimu, Nduk, pokoke. Tenan, Nduk. Entekno rokok ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Ki garek obongen ra apa-apa. Ora masalah. Ayo, iki tak gagas-gagas gareng wit sore mau kepalu ketutu ayo. Mboten napa. Mau diajar Niken saiki rokok entek ora. Pancen ngeten iki nasibe nembe ana. Bawa sik, Nduk. Ya, Nduk. Karo aku tak nenangke pikir, tak belajar ikhlas, Nduk. Ikhlas sabar nerimo ki biasane ijole luwih akeh. Amin, amin. Nduk. Membiat mayan man suwan
tanah endah gumeliaring taman sari nosan tara bocah iki ngeng duwe ngeng tenan ya. Ya nduk gerajakan Banyuwangi Niken Salindri. Yo.
Jos tenan weh. Multi talenta napa-napa saiki mau nembange jan kaya Banyuwangi tenan. Banyuwangi tenan. Sampeyan jogete kaya ketapang iki mau. Kula mboten teko Banyuwangi. Lah piye? Tenggalek men pedhot teng Munjungan no. Heeh ya. Nah, soalé niken kula lak teng Munjungan niken kula. Oh iya, wingi kae ya. Masa lupa. Ora leleng aku sih. Luar biasa. Wis nate nduk nembang Lungiting Asmara. Sampun. Wah ya. Aku ngati-ati lho nduk lar obo tembang ning awakmu. Nek nganti ampun mboten apa lho. Pun to Pak, percaya mawon nek kalih Dik niken napa-napa saged ngentasi karya nek niki Pak. Nggih, nggih. Ngentasi memean nih ngentasi. Lho ngentasi pemean wae iso kok. Ngentasi. Ngentasi. Heeh. Pokoke apa-apa iso nek karo Dik niken niku ora mbalekke. Ah iya, pancen luar biasa bocah elok. Nggih. Siji kas ya, Nduk ya. Lho. Nggih. Sak lagune, Nduk. Biasane sak kaset lho kowe. Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Sijine lorong kas, telung kas ya ora apa-apa. Ora apa-apa, angger manut danane ya, Nduk ya. Bocah kuwi ora ngerti Mboten ngerti. Kabeh sing ngurusi manajemen. Pokoke seneng karo budaya. Ah, ngono kuwi. Heeh. Lungiting Asmara. Ya. Ditinting karo AA. Mangga. Ah iya, nggih. Mangga Cak dipunaturaken Lungiting Asmara. Yo. Monggo bapak-bapak paguyuban RT sedesa Siwalan Sugeng Laras pamundhut panjenengan menika. Janji praso
yen sliramu rakelingan wong bagus tak anti-anti kecapit sersama wae aku tresno karo kowe ketekane hatimu saya gawe loro iku ora prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyawani sliramu ukurane tresno dudu bondo nanging luwih asmara Niken Salindri menyala. Oh, Saprene ganteng ngenteni janji janji prasetyan hati kadung tresno mring sliramu bagus hati-hati kecapit sersama wae aku tresno karo kowe ketekane hatimu cukup loro iku ora prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyawani sliramu ukurane tresno dudu kandhane ukurane tresno dudu kandhane luwiting Thank you. ya. Terima kasih Pak Ci. Mergo ya nang YouTube, nang TikTok iki bocah loro iki iso gayeng. Nduk, niken Iya, alon ae ya, Mak. Peng kupingku langsungan ora. Kalau sing mirsani semono, iki kabeh tresno karo jenengan lho ya ngono. Alhamdulillah saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Desa Bersinar Desa Siwalan Kecamatan Mlara Kabupaten Ponorogo. Ya, ini dalam rangka acara bersih desa. Semoga Desa Siwalan dan sekitarnya yang berada di live streaming YouTube saya mengucapkan terima kasih pada khususnya buat Bu Lurah dan juga Pak Camat. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Rezeki kang kathah barokah sedaya diamini Pak Bu. Ayo. Terus semoga terhindar dari utang-utang. Semoga terhindar dari penyakit-penyakit maupun virus-virus. Amin. Apalagi zaman sekarang itu virus corona sudah menghilang. Kita ganti dengan virus cocok tangga. Apa kuwi cocok tangga? Iya, omongan tetangga itu virus. Oh iya, ngrasani to, Nduk? Iya. Iya. Tidak boleh. Pireng. Iya, saya mengucapkan selamat malam Sugeng Dalu, Bapak. Nggih, sugeng dalu Cahayu. Sehat, Bapak? Iya, kosok baline aman ya sehat walafiat ya.
Mergo sampean sing tresnani piyai akeh, ya toh. Iya. Dadi awake dijaga men sehat terus supaya bisa menghibur kepada warga masyarakat. Amin. Iya, Bapak kesini tadi datangnya jam berapa, Bapak? Jam 6 wis teko kene, Nduk. Oh, jam 6. Oh iya iya iya. Tadi pondokannya kan sama aku di situ tadi ya? Itu loh, enggak di situ, di sini ini. Oh iya, lah ya Belakang. di sini toh. Di Iya sini iya nih. iya iya. Itu bangunannya baru itu. Oh gitu. Iya. Oh iya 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 iya. Baru direhab oleh para pemerintah desa sehingga jenengan temeriku lah sik anyar kabeh to apa-apane anyar to. Kamar mandi gen mburi anyar Kamar resik. mandinya bersih sekali loh. Iya toh. Yang di belakang tadi. Nyaman toh, Bang? Apalagi itu banyunya itu bening banyunya itu. Airnya. Iya, airnya waktu bening. saya ngengek itu banyunya bening. Biasanya kan WC-nya kotor. Itu indah sekali loh Indah WC-nya. sekali ya, luar Nyaman biasa. sekali, luar biasa buat Ibu Lurah, tepuk tangannya mana. Iya, Enggak, Bapak. Aduh, sudah lama tidak bertemu kita. Sengok-sengok dulu. Nduk, ayo anakku wedok, muga-muga sehat terus, Nduk. Yo, Iso menghibur alah, warga Bu Kesi, masyarakat. sudah. Aja tak kepro ndasmu kowe. Arep cenanangan ora. Wong kula ya kangen Rebu Kesi kaya. Oh iya, Ibu Kesi, kita sengok-sengok dulu, Ibu. Ayo. Bapak Ibu kucene jos gandes. Nduk. Niken. Nggih, niki kula teng mriki diaturi napa, Bapak? Yo nembang sing apik menghibur warga Oke, masyarakat. baik, Yen baik. masyarakat itu terhibur, atine seneng, nyambut gaene semangat, rezekine melimpah ruah. Ngono kuwi. Nggih, ngono Oke, kuwi. baik kalau begitu kita nembang yang kasar-kasar ya, Bapak ya. Ya, betul. Ngono. Ning kuwi gagasan to mesake lho, iki lho. Kuwi lho. Apakah ini peliharaan saya yang ada di rumah? Kowe lho karo wong tua ket mau kok wong tua mbok doni bokong, mbok doni silit ngono. Astagfirullahaladzim. Iki bapak, Nduk. Kok kamu bilang kayak gitu toh? Lho piye Oh to? yang ngedali bokong sama silit lu siapa? Kok malah Oh, kamu mbok loh yang di situ sendiri. Lah, kok Seharusnya ngene, Mbok? kalau saya memperkenalkan diri di sini supaya kamu tidak saya bokongi, seharusnya kamu di sini. Iya, Udah di Rene, situ. Rene, sing tua ngalareng. Manut. Karo Ya bocah udah semene. dari tadi kok. Iya, dari tadi witiknya. Weh. Apa enek witiknya Udah iki? telat. Bahasa Indonesiane witikno ki apa lak ya witiknya. Iya. Udah telat toh, udah olehku perkenalan. Ya kenalannya ora apa-apa. Wes kenal kok. Lah kowe ra sir kenal karo Gareng iki, Nduk. Sampean. Iki lho, Nduk niki kan ra pengen kenalan karo Gareng. Ora kenalan men kanca plek kok Pak kalau nek karo niki. Karo Wonik. Oh iya. Akrab Plek. dadi plek. Hmm, Saking iya. akrabe ngantek plek. Apa itu plek-plek? Sehat? Alhamdulillah sehat, Pak De. Piye? Pipis sik lancar? Sampeyan wi lho pipis sik lancar apa ora? Aku sehat lancar karena aku Kayak selalu jere minum kencing. biomoringa. Sorry, Malah Pak, ya. iklan ning Sorry, kene Pak, ya. Gareng iki ora. Sorry, Pak, ya. Katanya Pak De dulu kencing batu. Terus iya, tapi sudah sembuh. Oh, udah sembuh. Malah Alhamdulillah watune ya. wis tak nggo gawe pondasi omah kok. Nduk. Malah. Hasil kencingnya tadi. Malah kena nggo pondasi omah kok. Iki ndas wis pasurung iki. Ah, sudah, Mbok sudah. sampluki ae kan. Iki cik pendak Saya benak. pendak sasi cik dipajeki kok ya. Wis, nah, wis. Udah ganteng sekali. Kenapa toh kok ganteng-ganteng kok dilabur putih kayak pocong gitu? Kamu itu seharusnya itu nggak pantas loh jadi gareng. Lah terus Jadi anoman saja. Anoman apa duwe buntut? duwe, Pak. Endi? Di. Ya ora patek ketoki, Pak. Duwe. Delok. Wah, ora aja nonton buntut-buntutku cilik. Ora ketok. Sakmene. Semene. Ini anak seumuran Dik Niken itu merasa ingin tahunya kan tinggi, Pak. Jadi Penasaran iki kok nek terus. Dilanggati, Pak. Iki kok tenan aku kelakon kon udo neng kene, Pak, iki kok, Pak. Bahaya niki. Lah iya mula kuwi. Lagi ngene, Nduk. Ayu, pinter, nembang apik. Terima kasih. Umpama kowe anakku tenan, Nduk. Nyapa Pak De? Mesti wis paman banggane, mesti gak oleh nyanyi, ya ta? Tak kok nyanyi aku ngadahi duwite tok kok malahan kok. Tenan umpama anakku nus tenan, Nduk. Pek bapak ya. Kok pe bapak piye?
Sampean gelem to duwe anak aku? Umpama, Nduk, kowe ra duwe bapak, aku sanggup dadi bapakmu. Ya ampun. Umpama kowe gak duwe ibu, aku ya sanggup dadi ibu. Ya ampun. Yen aku ra duwe kowe? Ya aku sanggup dadi sliramu Cahayu. Yen aku ra duwe kirek? Sauri Reng. Kan jarene yen apa jenenge aku ra duwe bapak sampean. Aku sanggup dadi bapakmu. Yen aku ra duwe ibu? Aku sanggup dadi ibumu. Wah, terus yen aku apa ra duwe aku? Ra duwe apa? Jadi sampean sanggup dadi aku mau lho. Lah ya aku sanggup dadi kowe. Terus lek aku ra duwe kirek? Aku sanggup nukokke rantene, Nduk. Lah kan aku ra duwe kiri Ah, ora kah, ndak kon dilatih terus aku. Ingene lho Reng, nggih. Napa, Pak? Iki akeh banget nawala iki pirang-pirang. Sik tak wacane sedhela. Engko niken ben kari milih sing endi nduk sing kok dhisikke. Oh, nek niken napa-napa iso, Pak. Lah iya. Saking paguyuban RT se-Desa Siwalan dengan ucapan kompak bekerja guyub rukun agawe santosa. Nyuwun gending lungiting asmara selendang biru caping gunung versi jaranan. Kagem Ibu Kepala Desa Siwalan semoga kuat mengemban amanat dari rakyat untuk kemajuan Desa Siwalan. Request lagu Lali Janjine saking Sumber Setia Agro utawi Mas Amri. Nggih. Meniki Sumber Setia Agro adalah salah satu donatur kembang api sore mau. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam nyuwun gending wuyung. Katur pamirsa sedaya sugeng hamirsani. Wassalam saking Khairul Mas'ud. Nggih. Ponorogo siap. Paguyuban RT Sesiwalan nyuwun gending lintang asmara. Wah, wau sampun. Ugi prahmen mugi salah setunggal kadang BPD ingkang meragakan meragani nggih. Kadang BPD mangke kasun prahmen ngoten, Pak. Nggih. Kepada Pak Dalang Cahyukun tadi dibentas minta gending ular kambang jajah desa Milangkori atas nama penggemar wayang kulit rombongan bocah kerja. Apa iki? Bocah kerja keponan nggih. Matur sembah nuwun. Saking Bu Siti Zulaikah minta lagu Ditinggal Jauh dan Kopi Manis. Sekian matur nuwun. Lan perlu kula aturaken dumateng para ibu-ibu lan ugi ingkang sampun kepareng mundhut lagu menika murni namung gamelan mboten mawi campur sari dados mangke diaturaken nggih saged garap kemawon nggih Mas Garing nggih. Sing saged mangke diaturke. Nggih. Wondene mboten sing dereng saged mangke kagem taun ngajeng, Pak. Iya. Malah ngenteni setahun. Soale iringane niki klasik gamelan. Nggih. Mboten ngangge elektun. Mula Pak Camat wau nembangipun nggih blero merga kulino diringi elektun Pak Camat wau. Iya. Sing ndi nduk niken sing kok disene? Sing ndi Cahayu? Sing ndi? Arep nembangi sing sing ndi? ndi? Enten pamanyunan selendang biru ya. gitu. Selendang biru ki sing selendang biru. Lho Mas. Bisa toh? Ya. Ya nek kita sumilir. Loh, piye to iki? Cetok, omonganmu mbok sing cetha to, Nduk. Mau wonten sing ngersake lagu Selendang Biru. Lagu Selendang Biru ki sing piye to, Nduk? Sing larase slendro kae to? Selendang biru. Kuwi lek sing gamelan, lek sing musik gak ngono. Sing musik piye? Lek sing musik ki piye, Bu? Sing kuwi lho, udu kuwi. Sing yen kowe njaluk lebih mending aku sing alih. Nah, saiki sing Selendang Biru sing klasik apa sing kuwi mau? Kitir Sumilir mawon. Loh. Heeh, Nduk, bener kuwi, Nduk, bener Kitir Sumilir. Mumpung kanca-kanca wis bar latihan kuwi. Ini lagi viral ini di TikTok ini. Siapa penabuhnya? Loh, Madangkara. Madangkara. PS dengan Niken Salindri Mayangkara. Mayangkara. Iki pengendalian Jepangnya Mas Nopal. Apal kowe Nduk karo Noval? Hafal. Wong kuwi biyen tau dadi apa mantane sinden kula. Oh. Novalik. Ha,
damong yo. Tahu dadi mantane sindenku. Sudah banyak korban yang berjatuhan. Malah. Ya nduk coba nggih gebrak swasana nggih. Nggih. Gitir sumilir. Yuk dados. Ayo Pak De. Hei. Apik ya orang lek nyeleng nih kan ya, Jos. Apik, celenge ra iso minger nabraki kancane. Lho celenge nang ndi ya ngono kuwi ora iso menggok pancen. Dadi, Pak, dadi. Wah, lah iki Sing masak ngersake sapa to ya? Dadak mesti weling ora asal nganggo Lho jaran. sing milih ya dhek dhewe lho. Dadak kaya ngene. Niki sinten? Lho, emoh iki. Wah. Oh, iki kuwi apa? Oh, minyak. Minyak telon cap 3 anak. Minyak apa? Oh, ditulis. Oh, japaran, minyak japaran, Pak. Minyak japaran, Pak. Minyak japaran, iya. Nggih. Minyak japaran, minyak. Wah, minyak japaran sing duwe sapa ya? Sing duwe. Wah, ibu-ibu enten sing ngasta mboten niki ibu-ibu. Ibu enten sing ngasta minyak japaran mboten iki iki. lho malian. Wah, kujur iki. Eneke lengok lentekno piye ta, Nduk? Oh, iki minyak japaran. Ora gelem reng. Lah wong fresh kerok, Pak. Iki yo koclok iki yo. Wong minyak japaran kok kei fresh ker. Buka. Oh, ben dibuka. Manut to reng. Lah ya udu ta, kandhane sengir-sengir piye ngono kok, Nduk. Sing duwe minyak ki sok niki nggih. Oh, nggih. Apa golek apa? Reng ki lho dituting reng. Ki reng.
Mungkin anu mungkin tas e. Oh ning tes eneng. Oh iya. Soale nek anu rasa ngetokke jaranan, Pak. Aku ora ngetokke. Gawe repot wong sak kecamatan ngene iki senengane. Ora sak kecamatan sing repot kowe dhewe iki ora. Sing endi, Nduk? Kok empuk-empuk sotek udu tes. Koprok kowe kok ora. Ini tenang supar. Gugup to, gugup. Nonton apa piye? Ora mau. Ah. Ki, udu. Golek dhewe. Uyuk. Alon-alon, sabar, Nduk, sabar, Nduk. Sabar. Semene kok ora nek duwite to. Sing ndi? Alon-alon. Sing ireng ki ndi? Iki jero kene ora. Jero iki udu. Iki senes. Iki senes nggih, senes. Alah Gusti. Sabar. Golekno to, Reng, golekno. Sumpah lho, Pak. Mbok dewaki kula, Pak. Mosok to reneng. Lho renek lho, Pak. Nang ngendi jan? Minyak kok gek ora kegawa, Nduk. Si alon-alon. Alon-alon cahayu. Kuwi, Nduk, coba, Nduk, kuwi, Nduk. Ngene iki ora sak baene kok, Pak Yoyok. Ngeten iki ora sak baene. Waduh. Penonton. Teki tenang Ini sumpah. penonton. Duduk, Mas. Ken, kok mbok ombe to? Reng, kuwi piye, Reng? Bis neng Wonogiri jam pira? Kok malah minggat. Tak keprok kowe kok. Wedi tenan sumpah, Pak. Aku nyegat bis kuwi aku ning. Kuwi lho. Iya. Taman ono, Reng. Ono ngoleske. Ken. Dilepeh. Taman ono. Walik, Reng, walik. Malah dicokot ku lato-latomu. Oh, dudu kuwi ora ngono. Oh, koprol, salto, Reng, salto. Wah, iki medeni. Urung salto kok ngeploki. Wis semangat to ya, urung berarti ya. Kapan lemu salto? Wis salto ping pira ki mau? Gareng wedi tenan gareng. Ayo, kaya petuk mendring gareng. Marine pripun, Pak? Lambu mung karo kowe lho joget mau kaya aku kurang akon jarak. Kuwi lho apa nangis lho, Reng, nangis, Reng. Nggih. Reng. Sing wis-wis
Ngono ki marine malah yen dinedit. Engko dhuwit to? Duit. Heeh, kowe laris. Kula kirene lagi golek kok piye to? Ora kowe mesti sangu kowe mesti sangu. Ora. Tasmu nendi to tasmu? Anu, ketinggalan ten mobil Pak, ado parkire teng kantor. Bu, anu Pak Camat ngampil 100 riyen Pak. Ngapunten Pak. Mangke coplok gaji nggih mboten napa-napa Pak. Nggih. Oh, maem, tombo. Iki moh ya wis. Balekno reng. Dibalekne sing duwe no. Anu Pak. Oh, Bu to nggih. Gareng gugup tenan. Bu. Mangga Bu, ngapunten Bu. Nggih. Kula anu madoske tombol anu genduk riyen. Nggih. Iki tombone iki. Menyan, Pak. Oh. Ora gelem no. Wah, cilaka reng iki reng. Allah, ya Allah. Iki gelem. Niki. Mai. Iki mbok sing iso nyerateni sapa ya? Dadi pocong. Ketoke kuwi ya menehi isyarat karo kowe reng iki. Kowe iso nambani ra? Ora iso Pak. Ora iso nambani tenan. Sumpah. Aku ayat kursi tak apalno ora apal-apal lho Pak. Sing kok apalne mejane kok kowe ora. Ayat dingklek iso aku. Ngene lek ra aku sing ngatasi ra rampung. Lu ndut. Apa? Udut. Apa? Duh, ciu. Cium mulut. Apa kowe? Apa? Maam. Gedang, gedang. Pak, gedang, oh, Pak, gedang, Pak. Kaya ngene kok gedang yo renek ki ya ngopo. Wong gayenge kaya ngene kok. Sabar sik. Oh. Iya. Kuwi lho Pak Kurame gedange Pak rene. Nggih bubuk to? Iya. Nggih. Allah. Wong gur sak gedang. Kene mah. Aja kowe ora mari-mari lek kowe kene. Wong sing golekne kula kok senengane sampean iki. Iya. Lalu. Coba Ngawut malah kok pangan dhewe. Ancuk ya. Oh, modar. Nek nduk aku sing iso. Masa poconge muni dancuk. Dirapali Pak. Salam. Selamatan. Mari ya. Gedang digeget pamrih men Padang. Ora. Nduk. Ampun Pak. Aku Ampun Pak. Ngene lho. Nduk niken. Jarene. Nggih. Sing kok dahar lak gedang. Barang kuwi digeget men iso Padang. Sehat reng, pisan reng. Wis, mari. Wis aja kok jarak neh wis. Boten tak jarak. Piye? Tangi nduk ya. Ku enake turu. Asem. Turu dengkulmu. Ah perasaan ket mau turu to Pak De. Turu kanca sak kecamatan mumet mikir kowe kok. Papa. Ini tadi gimana kok tasku bisa seperti ini? Gareng. Ayo. Kamu tadi habis nyolong duitku ya, Pak? Heeh, kuwi gareng nyopet mau. Ora sumpah. Mau kowe iki mau pokoknya jumlah dompet ning kene pokoknya enek 10 juta nganti kelong 5 juta berarti 5 juta ngijol lindasmu. Ngerti yo ngene ra mangkat. Kowe molak ceritane iki kesurup. Tidak butuh cerita, Pak De Gareng. Saya tadi tidur di sini. Lah salah lho, turu kok ya ora ning kono, kok ning kene. Lah gak tahu tadi gimana ceritanya. Lah iya, aku ora nggawa apa-apa, Nduk. Aku golek minyak tok iki tenan, sumpah. Lah kok kaya ngene? Ya iki namanya ndak boleh loh ini ngorat-ngarit tase wong ki. Iya tak lebokke. Iya tak lebokke. Pak, tenang sumpah ngene iki ameng-ameng nyawa aku tenang ngene iki. Wes sebagai ijolnya? Sebagai ijolnya kamu mau nyanyi enggak sama aku? Mau. Aja meneh kok nyanyi to. Adus barang kowe gelem aku. Maksudnya? Yo, Dik. Monggo, Bu. Wanci ratri
koyong gegerit mana ingkang nandang wuyung kataman lara asmara duhku suma wilangan songolan kalih mugi welas mreng monggo langgamipun wuyung. Terima kasih, Tik. Matur nuwun, matur nuwun. Wis kena nggih tombo kesel. Kok malah kesel banget ya aku malah. Wah. Nggih. Konjur, Pak. Apa? Rokok kula didum-dumke kanca. Kapan le musuh dakok lek ora ngene iki, yo. Ya ning ora terus kabeh ngene. Balekke sik, Mas. Iki utang paro rong tak bayar lho, Mas. Wong gareng kondang laris kelangan rokok bingung ora. Awor penyimping kaya awor maling.
titik iki ya ora iso dipercaya. Nggih.